Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Wage 18 Maret 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer wuta punika. Para adiyuswa, tiyang wuta punika boten saged ningali. Nanging wonten ugi tiyang ingkang boten wuta boten saged ningali kanthi cetha. Milanipun tembung wuta saged wuta kajasmanen, wuta karohanen, wuta sosial lan ugi wuta sanesipun. Ing pundi manungsa boten saged ningali kanthi cetha mituhu kersanipun Gusti. Gusti Yesus nyarasaken tiyang wuta wiwit alit dados viral. Kathah tiyang ingkang nyekseni, nanging ugi wonten ingkang dedes pripun larahipun tiyang wau saged melek. Tiyang wuta punika paseksi bilih ingkang nyarasaken punika Yesus. Emanipun tiyang Farisi ingkang rumaos paling bener bab iman, soleh lan mangertos kitab suci, malah dados wuta ing ngarsanipun Gusti lan nampik kaelokan punika. Tiyang punika dados wuta awit nampik pakaranipun Gusti lan namung ngugemi pemanggihipun piyambak. Saumpami tiang-tiang Farisi wau purun ngakeni bilih wuta tamtu dosa-dosanipun badhe dipun apunten. Gusti Yesus ngagem tembung wuta kanthi teges kesasar lan purun dipun tulung. Nanging awit sami wangkot lan boten purun ngakeni dosa, boten wonten pangapunten dosa. Yohanes 9 ayat 51. Pangandikani Gusti Yesus, menawa kowe wuta mesti padha ora duwe dosa, nanging sakrene saiki kowe padha kandha, aku padha deleng dadi tetep dosamu. Para adiyuswa, lelampahan tiyang pitados prasasat gesang ingkang sampun melek. Inggih melek ing bab bab katresnanipun Gusti ingkang sampun paring wekdal kagem manungsa ingkang kesasar saged wangsul malih. Monggo sami nglenggana bilih kita punika pancen tiyang ingkang tasih blawur, bilih boten purun dipun wastani wuta. Kita tasih mbetahaken pangreksanipun Gusti ing gesang padintenan. Monggo kita lila dipun tuntun murid lampah gesang kita saged tumuju kawilunjengan langgeng. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula mboten wuta ningali pakaryan paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang tansah ngandi. Kawula pasrahaken astama kusala wayah buyut saking Ibu Sukarjo ingkang wedal sakmangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Monggo Gusti paduka ingkang reksa paring pitulung maringi bagas kesarasan. Kalau pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Yohanes Sujenal, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyowati ing Semarang, mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Astana Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta.
Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.